Mas Darman Wilajar Rawit pun Umjung suarane gongso tinabuh para kadang para pradangga karawitan Basuki Rahayu Wiking saking Banaran Gebang Sukodana Kinar Pratandha ambuka waraning suka wonganing wicara yadha araning kandha ing dalem pawiwahan kabagyanipun Bapak Yahimin Ibu Pariem wonten ing padukuhan Mbalak RT kalih Doso Desa Mlangu Kecamatan Gesi wewengkon Kabupaten Sragen Asri ya bumi Sukawati Hadiningrat kang koncang tan jiwa panjenenganipun Bapak Yaimin dalah ingkang garwa kepaharan netepi daramaning ngasepuh arasa amboyong Basuki ngunduh putra pinanganten Sarimbit kang ugi winasten sabda tali dharma Negana Bagus Trijoko Saputra ingkang sampun jinatukrami kalan anak Ayu Hesti Hirnawati kalares putra putri panjenenganipun Bapak Suhargianto Ibu Triningsih wiking saking Dusun Kedawung RT Setunggal Desa Mentoro Kecamatan Pacitan Kabupaten Pacitan Jawi Timur Jroning batos dheripun Bapak Yaimin dalaken garwa tansah muhung memintosih nugrahaning Gusti. Mugi yen kepanan tepi darmaning Asembaya putra kekalih wiwit Purwomadya Usana. Tansah manggih keslametan. Manggih keslametan slamet fidini wa dunyal khatal akhirah. Satemah babar bagya mulya dapuk keluarga. Ingkang sakinah mawaddah warahmah kawuron sampun satata gati kadang tansah manggih keselamatan selamat fidin liwat dunya katal akhirah anggen yo ngundang anak jari
Semanggila Surabaya nonton balap ning Wonokrama sugeng miar siramu paduka binarak lenggah kanthi sekeca Sawung eling wayang iku nom sing tak gawe kayune jati ya disambung ana aja gawe gelonang ati tak kudangi lak bocah ayu api masuk aja mung pijer nasu yen dituturi Rama ibu supaya slamet rahayu iki katubukan sapangan piye bune halo sapangan tamumpang meja iki marung konangan halo konangan dipandang tak kudangi lak bocah sikit yen nangis aja jerat-jerit dadi bocah sing wasis pinter maca pinter-pinter nulis aman-aman ki mega mendung yen terang giling apa tega nyawang ra tega nundung tak eling-eling kabeti aneh sore-sore ngulon parane kudung anduk teles kodanan suwe-suwe bune kanthi parane kadung pedhok terus kedanan suwer-suwer dadi selame cukup pira bune tak cukup papat kari selikur masur yen tak pikir gak melu duwe muga-muga dadi sedulur tak rewangi lah duduk sumur mbok menawa akeh sumbere tak rewangi totoane umur mbok menawa dadi jodone ireng kembange mangke kembang mangke sekar melati janji yen seneng aja mung lapis ning Semarang ra nonton kroncong lagune Bengawan sore aja nglarang yo bune wong lanang lancong asal gak lali anak bojone tambah kijing miring cong kijing miring ayo mak ayo mak kijing miring ayo mak ayo mak kijing miring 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 tanggung lancir kuning jok gawe bingung ayo mas icing miring icing miring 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 tanggung icing miring dereng rampung tak rewangi lah duduk sumur api mbok menawa akeh sumbere tak rewangi totoane umur mbok menawa dadi jodohne yen adus ning kamar mandi mestine tabune kurang resik sabunan maneh yen nyambut gawe sing ati-ati
kijing miring yodi nganggo miring ning pojok anak ketoke turu miring kok jebul etok-etokan napa lampu kok buram kurang benar kulit napa berdiri diam esok nakir sore ya akhir sing ditakir godhonge korong esok dipikir sore ya dipikir sing dipikir kok ora rumangsa kijing miring tanggung